Ya, semoga. Di awang-awang Bertemu lagi di putaran yang kedua ya Mas. iya nggih. Diaturin apa niki? Diaturi rondo kemling. Rondo kempling. Badhe niku mangke saking sinten Mas? Lah Mas Wiwi to ya. Nah, biasane yo biasane. Biasane ya biasane. Ya, semoga berkolaborasi bersama Dinar Budaya Campur Sari. Maksudnya tindak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi katingaren tindak wae ora numpak taksi dhewean opo ora wedi timbang nganggur monggo kula rencangi kebetulan maturun ya Mas Wiwi ya Mas Wiwi maturun Mas Wiwi kan kelek momongnya niki blonjo nopo Mbak Yu badhe tindakan Mas sampean ampun Gusti awan-awan lunga blonjo ning pasar Keleng perawan rondo kanggo buka patek penting Semarang Mas tuku gelang apa anting-anting mongso sih kempling ya Dinar Budaya Campur Sari masuk deh tindak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi katingaren tindak wae ora numpak taksi dhewean opo ora wedi timbang nganggur monggo kula rencangi suwera tau petuk Mas Wiwi kok malih rupane ya topel wong legan kelek momongan
badhe kawinan. Kawinan lho. Ampun kula mas sampean, ampun Gusti. Pasar pae rawan rondo bagiku gak patek penting. Semarang mas tuku gelang apa anting-anting josumalang ya beneran gak dijamin jambeli. Bapalin mas monggo bapak. Tindak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi katingaren tindak wae ora numpak taksi adewean opo ora wedi timbang nganggur aku lopurun ngancani. Badhe tindakan ampun kula mas sampean ampun Gusti wong kula awan-awan lunga blanja ning pasar pae prawan rondo kanggoku gak patek penting. Matur suwun nggih Pak, jenengan ngersakake lagu napa malih? Iku jenenge